sesawangan kono kidul pantai Baron. Aku syukuran tunggu cicit sisa dengan kau sampai kesadaran laras indah Kenangan kuwi aku ra bakal lali nalika marang kowe ngucap janji setia marang aku ucap ning hatimu muga-muga ora lali tulus saka hatimu aku tunggu. Ati iki kang nyawiji prasetya ing janji Sliramu kekasihku sampai akhir hayatku aku tunggu. Terima kasih. Ora apa-apa, biasa jenenge iki to, genjel to. Setia tuhu dadi sotia tuhu kok ya. Aku seling lho. Ada masalah apa jane, Cek? Bagus ki wis mliriki aku. Mbak, ngono. Karo apa meneh ta biyen kendor lagune Nur. Ah, Sotia tuhu terus apa meneh krincing apa kae jenenge. Alambo. Ya kuwi. Iya, terus saya ngaturakan wilujeng siang nopo sonten menika nggih. Siang tumuju sonten sagung dumateng para warga dusun pundi Mbak Nurli? Hah? Hah? Pace. Pace B RT 3 RW 3 Harga Mulya Gedang Sari Gunung Kidul. Ya, nuwun. Atur pasugatan nyawiji kanca-kanca para pametri budaya Titi Wanci siang menika ngadani tata cara engko adicara napa nggih? Syawalan menika acara halal bihalal paguyuban marga manunggal bersama Karang Taruna dan warga perantauan yang didukung oleh UD Putra Tani kagunganipun Pak TG leres. Nggih. Pak TG kang pundi? Oh siap, nggih. Sampun samekta siaga menika kes beto. Oh siap, nggih. Iya, sudah tercium ya Mas Gusti ya. Nek aku ki kok bab ngono kuwi langsung. Dari auranya sudah Auranya. terpancar. Wis aku gor ngomong ngene panjenengane wis tanggaping sasmita kok Lah ya. nggih, Mas, Iya. heeh. Kok kira-kira kes entek iki kene ya duwe kris. Oh, duwe Mas. Iso transfer iso. Nggih. Menika tesih wonten suasana Syawal nggih. Minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir batin. Minul kembali ke nol. Ye, sing maune ana ganjelan ati ya wis padha-padha ngiklaske nggih ta. Wis padha-padha menghilangkan dosa kita masing-masing. Ngono ya Dik Nurli. iya Kakak. Kowe ben ketok nom lho. Hah? Kan isih 6. Tekne piro? Kepala 3. Kepala 3. Yang penting jangan menginjak kepala tetangga. Nggih. Jangan. Bapak kok sepisan rampak gedruk lagune napa mbok pilih request lagu wonten pamundutan Pak TG. Nggih. Nyuwun angsal namung mundut luwih sae, Pak. Monggo Pak TG ngersakaken lagu napa, Pak? Kusumane Oh ngati. nggih, oh lewat juru bicara toh. Nggih. Lewat jubir. Heeh, weh. Ya ora apa-apa iki kok ditunggu. Jek, kula tenggeng nggih Pak TG.
Ayo Dek Genjel. Sing mau wis tak ngapurani. Kowe ra muni nganu lho, kusumaning lingsir lho engko. Pripun? Oh nggih. Sampun. Oh, nggih. Tole. Lek Gusti. Hah? Niku lho. Gue sampeyan kok aku. Tole kok. Hah? Tole. Oh, Loh, oh iya. tole. Ayo. Kita harus menjemput rezeki. Oh iya, Mas menjemput Iya. rezeki. Iya, Hah? Ya ayo. Ayo kita jemput dulu. Oh iya. Bertiga ayo. Telu. Ayo bertiga. Nggih, ingkang pundi? Oh kowe loro ta? Hah? Apa karo Pak Budi? Pak Budi dadi 6. Oke. Setunggal boga setunggal sak mangke dipun nego malih. Nggih. Sing Iki matur nuwun sangat ya. Ngono. Pembukaan Jenenge yang sangat indah. tontonan ya tuntunan, Bu. Nggih, Pak Mas. TG menika memberikan contoh untuk warga yang lain. Nggih. Niki jenenge nek kata lain dalam agama Islam itu sedekah nggih Pak nggih. Sing Sedekah itu salah satu kunci untuk masuk surga. pramila Bapak Ibu yang ngersakaken kunci swarga mangnya nyawe. Jenengan ngersakaken mboten, Bu? Ora kesusu rek nyawe. Ora jare. susu. Ya, monggo dipinangkani, Mas. Yo, dados. Ada Dedek Hilka, Ada Dek Nurli. ada Dedek Gusti, Asoy. Papa Gesang, Mama Afnan.
kamu bisa gawe tetemeng atiku. Amung panuciku muga-muga ra ono rubeda saukure nggonmu lunga ora kandha-kandha. Ya, kusuma ning ati sampun katur. Nyawiji kanca-kanca iki jenenge apa? Oh iya. Eh, nggih gumala geni geni gedruk. Mau wis berpesan neng burimo karo Ades ngomong, pokoke Piye? engko nek wis dadi kuwi lagune 15. Oh ngono, molas ki apa? Jumlah lagune? Lagune 15. Oh. Mereka akan berjoget 15 lagu tanpa henti. Oh boleh, boleh silakan. Tunjukkan keperkasaanmu. Iya. Allahu Akbar. Jadi nuwun sewu atur pasuketan sikit sawetawis, atur pakurmatan dumateng kumandang azan. Asan. Hah? Iki azan ora? Eh. Oh, wes sampun. Nggih, derek. Ya. Nggih, lagu sandhaipun. Wonten nggih, mbok pilih samangke wonten ugi wonten ing live Aan Production, mbok pilih ingkang sampun live napa dereng niki? Sampun Oh, to, Mas? sampun Oke, nggih. iya. Ya mbok menawa urung nyambung Nganu ngono ning kae. TV niku cen urung nganu Mas. Oh, Urung iya. metu gambare. Nggih, badhe request lagu bisa Iya. langsung komen-komen ya. Komen-komen. Oh, muncul toh Raina dhewe, Bang. Aku ketok cilik ra. Ora mungkin. Cilik banget. Kok ra mungkin ta piye? Nek aku ki cah gede, cah cilik sing ora tau gede, cah gede sing ora tau cilik. Nek sampean cah cilik sing ora tau ra iso cilik. Pengene dhuwure padha Pak dhewe. Padha. Iki ngono ki menungso-mengso penyanyi telu semeter kotor kabeh. Ora apa-apa. Ora apa-apa, kabeh kudu disyukuri. Anu malah awet kok Mas, awet nom. Kancane do Balance. tua kene nom. Nom terus Apa bahasane apa? balance. Balance. Oh, kowe baru meguru nang ndi kok saiki nggo Inggris. Medeni ya barang Imam iki? saiki nek omong ya. Heeh, nggo Bahasane Inggris ya. barang. J, lagune napa? Mbok pilih wonten request. Dari teman-teman Wiyaga ya oleh lho nek request. Oh ya boleh. Ya. Wah. Perantauan ini dari mana aja? Bisa Oh, diabsen iya. Mbak Erika? Ya, mungkin yang merantau paling jauh dari mana? Coba yang di sebelah sini. Ada yang merantau dari mana? Ada enggak? Tidak.
Semanu jare. Oh, semanu. Oh iya, heeh. Aduh tenan nek semanu tenan. Aduh. 5 jam, Mas. 5 jam. 5 jam. Nih, Ngubeng yo aja sik. hubung iya aja sih. Medhot Klaten sih, Mas. Mudun Klaten Bali Munggah. Yo Iya. ngrantau jenenge yo. Iya. Pak TG dari mana, Pak TG? Dari tadi. Ya, sama. Saya juga dari tadi. Iya. Oke, ya dadas. Ayo bekerja. Ya. Ayo lari-lari, Nak. Ayo. Opo pancen aku kasmaran ora doyan mangan opo maneh dolan pengen tansah ketemu dirimu orang cah ayu tambah nono rasa kangenku Opo pancen ngono atimu Mas. Yen ora beda rasane atiku. Saben dina aku kelingan dirimu. Dudu kapas tambah nono rasa kangenku. Yo. kasmaran Agawe ati oh kasmaran Salahe kaya wong ikan kasmaran Lungguh jejer kanyo mantenan muga-muga isin dadi kasunyanan Ayo Hilkarista Gusti Arjuna Nurli Cihang bukan bela. Apa pancen aku kasmaran ora doyan mangan apa maneh dolan pengen tansah ketemu dirimu ora ducah ayu tambah nono rasa kangenku Apa pancen ngono atimu Mas Ngono ra beda rasane atiku Saben dinaku kelingan dirimu Duh bagus
Ayo, os. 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 Ayo. Waju ayo baju. Os.
Os, wah, ayo Bali, wah, ya, os, wah, lo, i. Os,